Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Para rawuh, para kadang ingkang kinurmatan, nalika langit ngetok suci, lintang-lintang murub kaya lampu-lampu padhang nyekseni makna agung. Sore takbiran, langit kaya nyenandung dzikir nyawiji karo ademing rasa. Pusaka suci ora mung gegaman, nanging kaca pangiloning ati lan rasa menungsa. Ing wening suci iki aku nyandra pusaka kaya nyekseni tumindak Nabi Ibrahim marang anake Ismail, tandha pasrah, tandha ikhlas, tandha tresna kang langgeng. Miturut tenger-tengering langit ing gumlaring angin, sumangga kita sesarengan babar pusaka. Keris jalak dinding pamor waswutah tangguh pajajaran. Keris iki dapure jalak dinding awujud jalak manuk lanang kang setya, sekti lan teguh nyelaras karo jagat. Dinding iku ateges pager, benteng, tapal wates. Pusaka iki nggambarake tangguhing kawilujengan, bentenging laku lan sifat, kaya jalak kang ngendhaki ngarep ngomah, njaga raga lan nyawane sing duwe. Jalak iku ora mung manuk, nanging pralambang kapribaden kang satriya, jejeg ora sareh nanging alus lan wasis. Tandha kawicaksanan, bisa ngadepi kabeh ribet tanpa lali asal usul. Dinding iku simbol spiritualitas, pagering ati, pagering rasa ngelingake supaya ora mlebu jerone tumindak saka karepe dhewe. Pamore wos putah utawa beras putah, kaya wose parik kang tumpah nyebar ngrembaka. Iki pamor kang nduduhake rejeki kang metu saka ati kang tulus. Wos putah iku berkah sing ora dicekel, nanging disedekahake. Simbol saka kaluwasan, kemurahan, lan kebecikan kang nyebar kaya banyu urip. Pamor iki ora mung cetha, nanging kerep ora ajeg, kaya urip menungsa, kadang peteng, kadang padhang. Nanging sing penting tansah ngalir, tansah ana. Tangguhe pajajaran, tunggale tanah karuhun, pusaka agung kang asal saka jaman Ratu Suci. Pajajaran kuwi tanah kang ngurmati rasa, ngugemi kebudayaan lan ngugemi dharma. Tangguh iki nduduhake yasan pusaka kang padhet, gagah nanging tetep anggun. Iki dudu wong wesi utawa waja. Iki jejeraning jiwa leluhur sing ngelingake aja nganti ilang jati diri, aja nganti keris mung dadi tontonan, nanging kudu dadi tuntunan. Keris jalak dinding iki bisa nglantarake kekuatan batin kanggo ngadepi godha, pangayoman gaib saka ancaman sing ora katon, petunjuk rasa nalika atimu ragu milih dalan. Mugi pusaka iki ora mung dadi warisan waja, ananging dadi warisan rasa, kaya jalak sing ngendhaki pager. Mugi kita tansah waspada, wasis lan wicaksana. Ing wengi takbiran iki, ayo padha eling marang pengorbanan kaya Nabi Ibrahim,
kang para leluhur sing tansah paring piwulang lumantar pusaka. Wasana mugi rahayu, mugi slamet, mugi mulya. Nuwun matur suwun.